Kang Mas, mugi panjenengan tapi sing katresnan kula Kang Mas. Monggo Kang Mas kepareng kula hanglolos punang duwung panjenengan Kang Mas. Iya wong wong Jawa kowe pitutur dateng putra wayek mengku samudana. Wong urip kudu duwe gegaman. Gegaman kang ora kudu landhep kang bisa natoni yen banter kang nglancani. Nanging wong urip kudu duwe gondhelan agama lan iman ya Yayi. Nalika samono ngabiyantara Rama Ibu menggah menapa to darunanira nggene asma padaning Rama Ibu